Ayo.
pripun Pak Kemis? Hae Pak Kemis. Lanjut pokoknya. Ayo. Tak rewangi lara. Di mana-mana rasamu ora ana liya kancono sapa Prima suara. bablaske kapilut. Nah, mungkin terus wonten kedanan, wonten selendang sutra kuning. Setengah pokok sawiji diaturke sinarengan kadang-kadang prima suara. Spesial ya
edanan Dek Enggi. Kedanan spesial juragane bakso iki. Sugeng rawuh Pak Joko saking Cikarang, lenggah ning ndi ki mau. Ten pundi wau Mas? Mas Setu. Alhamdulillah nggih mengke sasa mengrapi dahar nyawiji kalian Prima Suara. Monggo, Cok. Ula sawah ya. Ula sawah spesial pasukan Badhe Kuning edanan. Asik. Sugeng rawuh Mas Jawir. Kanca dhewe asik. Ala katir-tir. Sapa sing ora kedanan mripate. Lalang-lalang, awe-awe. Temukan rasa atiku yen anyawa esem lan guyubmu. Aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan geya ibarate kodhok kayu lintang. Sapa sing kedanan? Aku edanan kowe iki padha karo kodhok kayu lintang ora bakal kelakon. Wong penyayu aku ya biasa. Yo rasa. Lah mulane aku ya saiki ngrumangsani. Nah, tahu diri yo. Oke, baik. Ula Eh, keling aku kok gur ula wae to. kowe bolak-balik senengamu ula wae lho. Yo. Dintekke kok ya Tak rewangi Slow. pamri geni pamri. Badas ki selendang sutra kuning Mas. Spesial kanggo Mbak Siro. Yo mung kowe priya tak tresnani.
bakung Halo. kembang bakung rek mandhe nang semage Bocah gunung Mas Hengki. Pring kuning dasi saksi ana ngembak desa Purwosari ora ngerti yen pring kuning cawe kangen ning ati Bocah
pancen ra kelingan si kucing mas, si kucing mas, si kucing. Yuk jam 12 dulu, nanti habis jam 12 baru nanti diaturkan nanti. Nggih duet Mang Milih mawon, ayo sing ndi? Ya, Mbak Pepi. Woi.
Randane sayange wis duwe bojo nanging aku de wis kebaca tresno nelongso rasane ati karo atiku lakon melu duweni terima kasih. Jam bola sambut kata terima Oke, kasih. matur suwun terima kasih. Oke, Tentunya matur masih bersama suwun. dengan Prima Suara Campur Sari.